Dus. Kowe melu susah ya. Aku arep matur sida, Dus. Kowe jane arep tak ketok. Nganti sugote tamu. Oh, ala pitike melas. Kowe sing sabar, kowe ra sida tak belek. Aduh, bayar masuk kundur. Walah, kebangetan men. Ngetan, bojone dhek Mas Sedreto besan kuwi Bupati Trenggalek. Mbok, wis mbok. Aku ki tak apa, Mbok. Besok kowe tak gedhe-gedheke. Engko pasugratan kanggo sing wong tuwek-tuwek. Di sediani merning. Kok merning? Wis sing nom-nom godir. Mbok wis to, Mbok sing sadar to, Mbok. Aku ki ra apa-apa, ki ra apa-apa ngono. Cek, aku tak adus. Yo bapakmu ki aku kudu mangkel karo wong. Hei. Aku janji ro, pedes kono iki yo melu-melu lho. Kandok. Tenan aku. Besok lakon kowe dadi bojone Dimas Sedreto. Aku lagi teko ringin ngarepe wong wis bodho ngene kabeh. Tenan, kowe iki mantune bupati. Mbok, aku iki ora usah bingung. Senajan le mantu ki diwurungke ora usah tok pikir banget-banget wong anakmu ki ayu kok. Ora-orane nek anakmu ki ora payu rabang, Mas. Gentil. Gentil, Mas. Geyang. Geyang-geyang, kentil-kentil ngetan balingulan, opo sedang ngomong nadai boleh dong banyu ngomong, sabar.
boleh. Cekelen tulung roh. Nyong nyong kali nyong, ojo mangan mangan nyong, ojo ganggu bojone nyong. Mari ya, mari urasa, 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 ya, rasa, rasa. Kene meneng wae, meneng wae, ya. Ya. Men, hatimu men tentrem, tentrem. Ora bingung. Ah. Wis pokoke nah dombe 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 ah ngono to kan biangke arta wales malah dibungkem kuedan awak sing gebangeten iki kowe kok anakmu sing ngurung ora sida rabe ora apa-apa kok kowe iso stres koyo ngono. Lah aku ora stres piye? Lah wong undangan beredar kemana-mana. Lah kok ora siji man. Sing randean iki ya kowe. Kalau tamu-tamu rombongan bakso anu rombongan. Awak dhewe gawen rene men duyui. Sing ngelengkere ne. Ah, kok kene kene kono mengkurep mengkurep. Mengkurep. Rumah sapa aku wedhus eta. Wedhus eta kok sombo. Kira-kira edane bojomu kok gek tiru kowe to, Kang? Tiru piye? Awak iki mergo mikir. Biyen sampean tau edan ora? Ora. Malah dane bapak. Ayo, Le. Bapak. Ayo. Yo, eleng yo. Pen-pen jenenge wene an joget, men joget sak matine. Apa ya ngono? Heeh. Napase kaya jane ya gumun. Piye? Lah sampean iki kok ya kalu rabi karo kono gorong iki lho piye to? Omone dek enom iki ya ayu kaya anak iki kok rupane. Kuwi sik geleme mendem. Mendem. Mendem kuwi-kuwi kok mendem. Waya. Sing dadi tok sumbering perkara iki kowe kok tok. Kok ngono? Anek kowe ora kandha perkara le wurung iki tak kira mbak yu ora edan kaya ngono kae. Ning ya aja nyalahke aku kan. Leh ku kandha kaya ngono ki temene aku go nyelametake keluargamu. Aja nganti mengko denging gawe wurunge tegese wirange luwung boyo dilakoni saiki timbang mengko keweruan wong akeh. Nek saiki sing ora ming keluargane dhewe. Ane nek njur buat aduh. Nek mbayumu nganti edan kok ngono kuwi. Lah wong saiki kowe dhewe iki warok kondang ing atase bojo edane kok nambani ora iso. Nyatane ora iso kok aku ki dudu bidange nambani wong edan. Aku ki nambani wong kesantet. Wetenge klebon video ngono bareng aku iso ngetokke. Lho, apa ya ngono? Iya, nek kon nambani edan ora iso aku. Sirikane ki nambani wong edan mlo tak nengke wae. Aku ya wis jelek duwe bojo rupane kok wit asem kok ngono ki jelek aku. Upama mbalekke wong sing kelangan ngono ya iso. Iso. Iki radioku karo monterku TV-ku mlebu gaden iki ampre bali e piye? Tebusen mesti bali. Kok tebusen? Rumah sammu sing nganggo duite kowe kok aku sing tok kon nebus. Ayo tegese balekke sing tanpa nganggo duit. Lho, yo nyolong meneh. Lah. Kang. Nek sampeyan dadi aku. Nek aku dadi sampeyan. Hah, perkara ngene iki mesti wis ora sabar aku. Kowe lak ora. Iki padha atimu ora lara to ya. Ten aku ora apa-apa lho, Pak. Atiku ki ora apa-apa, kok mboke malah koyo ngono ki piye?
Orang mbokmu ikhlasno ora apa-apa, ora apa-apa. Umpama ora mati malah tak pateni dhewe mbokmu kae engko. Aku ya wis sedih, aku nyawang mbokmu kok nyawang pageblok e. Wong kok rupane kaya penyakit desentri piye. Kang, hei, sampean aja trimo. Dupeh suminten iki trimo ora sida dadi bojone Den Mas Sibroto, njur sampean melenggono aja. Iki menyangkut harga dirimu lho, Kang. Nek si Suramenggala kae wis wani njodhokake karo si Cempluk entuk si Den Mas Sibroto. Iki padha karo ngilani dadamu. Lho, awas. Wis ucul ke piye? Wis ucul. Wis ben kuyur sak karepe dhewe. Kuyur kena medhon ngejoki cah cilik. Tekelen kuwi tekelen. Kena medhor kono. Ayo, kene. Nah. Pikiran Kang, kowe aja meneng wae. Oh, tenan to. Dadi perkara niki tenan to kuwi. Lho, ha piye to Kang? Anek kowe ora kegugah atimu, apa trimo kowe dilarake atimu diwirangke karo Suramenggala. Kang Suramenggala kuwi upama budhek mripate rak ya weruh to. Nah, upama picek kupingine krungu to nek aku. Krungu lho. Pisanan karo dipati ning galek. Lha perkara iki wis kawentar lho kok ora krungu ki piye? Oh, ya. Ya njajal, arep njajal aku. Goleke jalaran gampang. Aku krungu kabar nek si Cempluk ki arep diboyong karo Den Mas Sibroto. Liwat ndi? Ora urung liwat kene kok Kang dalane wong-wong kene. Nggih, Pak. Singitno, suminten. Han, iki dadi urusane wong tuwa ya. Dadi kuwi rasah melu-melu. Nggih. Aku sing temandang. Kowe ora entuk Den Mas Sibroto ora apa-apa, ya. Nggih. Singitno. Oh ya. Ini ada apa-apa tak rewangi kan? Ya. Aku terus no tenan. Sing temen, aja aja. Den, kenapa kok buatan meren-meren kula niku nggih kesel e, Den? Den. Kesel piye? Lah, wis langsung iki. Apa kowe? Arep apa? Ora apa-apa. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ngopo? Ping gacak ngelungne kolor. Aku mek niliki kolorku ki isih gedhe apa ora ngono lho. Cilik gedhe apa ora gedhe apa ora. Rumangsamu apa mataku picek po. Kok nek kowe ngancam kasugengane dhewe masih Broto karo anakku Cempluk mlaku kok mau ungkuli kolor. Jo meneh kok ora Subroto ora Cempluk. Wong sing sekti ke taman kolormu mesti mudyar. Ora mandi kolore mergo gedene dadung kuwi. Lah kowe nyepeleke karo kolorku, Kak. Nyepeleke ngomong-ngo. Nek kowe srik. Rupamu ya padhasan. Malahane kena nggo ngresiki rai. Kembangane rupamu, rupaku ae apa? Luwak anyang-anyangen. Banyol. Ora. Kowe ngene iki rupo kaya padhasan iki lho, Pak. Sirahku melentung ngono. Betot ilatmu joget telakmu. Wah, golek mripatmu sogo ilmu, idak telakmu klek-klek balungmu. Hento! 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 Oho, oho, terit. Tohen, tohen, tohen. Sibili gede. Ora cekene san. Iki perkara harga diri kan? Ojo saenamu. Nyapa? Nyapa? Dadak teko Kediri barang. Harga diri. Kediri kula tahu rumangsamu. Ora guyang guyu iki. Guyu wae. Nantang kowe. Nantang kowe. Oh. Kowe kuwi sing kowe kuwi sing ora duweni tepo slira. Kok iso ngarani aku ra duwe tepo slira? Upama kupingmu budek, mripatmu ora picek, upama mripatmu picek, kupingmu ora budek. Aku seneng gudeg. Kowe arep nyapa? Engko panganan gudegku nek arep tok panganan. Heh. Wong kok kupingmu picek, matamu budek iki karepmu. Aja diwolak-walik. Ento! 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 Oho! Oho! Seri! Tohen! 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 Pikitik! Pikitik!
Ento! Cencang ini, cencang ini. Cencang! Cencang. Suwi ora ketemu. Yo. Kabare piye? Apik padha slamet. Jagongan wong loro. Iya. Gawa mbaku ora. Ora gablek. Kowe kuwi iso mung ngerokok nek maling. Nek gento, nek garong omahe wong. Aku terus terang nek aku pancen maling aku rampok. Ning tak akoni blak-blakan timbang nyolong ora ngakoni, luwih becik nyolong ngakoni karo aku. Tegece wani risikone, wani ngadepi hukumane. Perwira! Meka! Entok-entok. Tohen. Wong. Wong cengengesan kowe. Wong maling kok ngengkel. Ora iso, mbok yo ndang sadar. Kowe iki ndang sadar. Seder kaya ban sepeda motor wis seder. Kok iso ban motor nggawa korek-korek. Ora. Tara ora tau gablek rokok, nglinting. Ngene. Mbako. Cengkehe kok warna giri. Wis ngerti nek rokok ki sing dilimping mbako ki ngerti. Ora ana kok rokok sing dilinting gombal ki ora ana. Hah? Lho, nek mbako kanggo cangkemku. Nek gombal ya kanggo lambemu kuwi. Auntumu nek mbako ora tegas. Ora tegas. Aspal kolu mana are ngerti kowe. Entok. Aku muni apa nek tontok, Nggo? Heh. Rasam iki lho. Yo. Golek silihan korek. Golekno korek le. Iki waroke sing dadi lurah ora bewoken kok anak buah dimempengi. Ya, Pak. Ora le. Pun sepen mek dibangun Solo kene. Seret. Ajay. Yo. Ngene. Ora ana rokoke. Kobong cangkemku lho. Piye kabare? Apik. Panen apa ngonamu? Apa? Ngampal. Panen apa? Panen luh. Ora enak panenan apa-apa. Moro ning siman nggonmu ora tau panen. Panen iki. Panen apa? Munyuk. Nek arep kawin silang barang kowe tak kae beruk gedhe sing bokonge kandel kaya. Panen bruk, panen munyuk. Kowe kondi, ngerti enek bocah mlaku kok dadak arep antem kolormu. Sapa wonge sing ora panas atine? Panas ya dikum. Kum iki jarange ya melu panas sih. Ngono kok panas atimu? Apa? Nalika sarasehan. Hah? Nalika sarasehan. Oh. Murite singa kobra para warok dikongkon manunggal ora kena bentak sirah. Loromu ya loroku. Nah, aku kencing manis, kowe kudu kencing manis. War metoprak liyane kene wae aku. Apa? Ameh nyambut kowe kok kon kudu bela sungkawa kencing manis. Kencing mana ya kencing wae dhewe manisa dhewe. Manunggal. Ini nek lara ora? Lho, tegese iki melu ngrasake. Ah, nek lungguh. Oh. Ento. Tohen. Piye kabare? Apik, kowe mau dikandhani apik-apik kobar kabare wae. Cek kowe ra kowe. Wok tuh iki dirungokke. Kowe dak korone nggo rokok iki. Aku bola-bali teko kabare kowe nyauri apik iki aku ora percaya. Mergo raimu apik blas. Mergo raimu ki apik blas. Ki dhisik aku kok ora apik, aku ngakoni ora apik. Lah ngono kok njang mok dandake. Dandake penjahite malah sember. Ngono. Ati rokok ora to jane iki. Loro atimu pekarane apa? Omong. Ayo. Iki genep rong episode.
lahirmu. Cangkeme suwe. Sik. Apa? Tak obong lambemu tenan sesuk. Aku nyawak. Warok tanpa bringos. Lerope spot. Kamu ape spot. Lek bringos kula iki, Lek. Lek bringos kula. Ben rajek pantes ngono. Ah, nah, pantes. Warok tanpa bringos. Eh. Wale, men. Aku berani tampil beda nek ngene iki. Kaya ngene iki tembrekan lawa iki rata-rata. Pekarane apa? Aku kira arep besanan karo kandenge Galeh. Iya. Malah yo. Piye? Piye? Ya ampun tenan iki. Kowe omong apa kowe? Ket. Omong apa kowe? Aku arep besanan karo Bupati ning Galeh. Kaya ngono. Karo Dedyo Ngalim. Terus sapa sing mau mantok? Cicak mantok ke Suminten ngerti ora Suminten? Wis kelakon durung alhamdulillah. Nek urung kelakon syukur. Lho kok ngono? Nek aku isin derajatmu apa pangkatmu apa? Mung saatase warok penggamung gento maling ngecum berandal kok besanan karo Galek iki kok jeng Dedyo Ngalim nganti tertarik karo kowe besanan iki pekarane apa sing iso nentremke kanan teng Galek itu oke berandal ning Gunung Klothok sing nyirep aku keraman Galek iso tentrem mergo sing nyirep kowe. Heeh. Ha ha ha. Ora lucu. Aku ya wis rumangsa. Ora bakal akeh wong gumun. Nek Gunung Klothok Kraman Trenggalek iso tentrem sing nentremke kowe iki lumrah. Mergo sing gawe bajingane sing gawe brandale. Sehingga rempoke kowe dewe. Kowe pampreh Galek mok gawe gager mok tentremke dewe pamprehmu ya iki. Kowe pengen munggah derajatmu ning gawe sengsarane wong liya. Aku selawase panjang gawe sengsarane wong liya kok. Aku rung tau ngepenake wong liya. Kuwi luput. Luput ya ben. Luput tak luput-luputane dewe. Kuwi kleru. Kleru karo teke sapa? Dablek kowe. Pancen takoni nek aku dablek. Oh pancene ya bajingan. Wis suwe. Aku ngerti iki apa lek. Aku dulurmu. Aku ya dulurmu. Aku ngelingke. Aku moh. Kowe moh. Oh, siya wis. Kok me ya wis. Kok me ya wis. Kudune ora ngono. Ngono. Nyang apa jempluk arep mok jempalani. Deweke ngrebut Sukroto. Kok kowe iso ngarani ngrebut nyatane wurung karo Suminten. Wurunge Suminten ora kok cempluk gandeng karo Suproto. Tanyol-tanyol. Mergo mak tanyol-tanyol ke. Kowe sing mak tanyol. Kowe sing mak tanyol. Kowe sing mak tanyol. Aja diganduli, aja diganduli. Aja diganduli. Ora duwe isin. Pancen ora duwe isin. Arep rabekne anak arep mateni ponake dhewe. Kowe besanan karo Galek iki mergane kowe nonyol-nonyolke anakmu. Kabeh kuwi tak lakoni mergo ngomong tek anakku. Bener tek kene mok tonyol-tonyolke. Yo ben, mok sora-sorake. Sakarepmu. Arep apa kuwi? Cucu anakmu kuwi. Cucu anak. Ayo. Bener. Ababmu ora. Kalah karo abab. Piye? Alah korabab. Oh. Wis kulo kok. Lah enak tenane. Alah korabab. Abab. Oh ha, iya. Aja dilondongi. Nek wani aja cempluk sing mok pateni. Aja Subrata sing mok cidra yuswane. Iki lho. Dejengkote dangkele Ponorogo. Maju kulo mengke kulo kulo mengke maju kulo
Mupeng.
Saya kondi. Niki kula dibayar kengen. Gamli niki cekelen dhisik. Lereno dhisik. Guna seca. Ora-orane aku yen arep tega karo dulur. Yen cempluk entuk Subroto kuwi mbok menawa wis jodone. Tumekaning pati rejeki wahyu derajat lan pangkat kuwi ana panguasane Gusti. Perkara nasibe suminten aku melok gatekke. Waras, waras, waras tunglawan. Apik barong saya apik tenan. Barong saya piye? Lah iki enek barong saya. Bojok kok barang sapa to nduk? Lha ya mbokku kae piye to kok iso kaya ngono. Mbokmu cedhak ana mesake. Eh, kene tak omongi. Salah siji metu ning njaba. Apa tuku bensin eceran. Lah kenapa? Durung iki obong ning ngarepe. Piye nek kaya ngono iki piye? Sepiro jengkele hatimu mendelongi rasamu ora maido sengedani kudune suminten calon dadi mantan murung lah kok malah bojomu kipie aku yang mergolean duwe gawe ki nyilih sertifikate tonggo-tonggo digadekke liat nebus kangelan ya wis benedan sak terusnya ya kira apa malah penak. Aja nesu yuk. Eh, engko mbok meneh ditambahi selawe piye? Iya. Apik lho, ki apik tenan apik. Apik tenan. Apik. Aku lagi ngerti iki. Heh.
pusokoku. Pusokoku yang sumprek kemuni aku mesti joget. Kurang ajar muga-muga ndang waras kowe. Aja kaya ngono. Ora waras piye? Jane perkara urung besanan karo den anu gustine galek. Lungguhno. Lungguhno. Mesake. Lungguh. Ayo lungguhne. Ha lungguh. Ngene nyebul ngenekan kok. Ki dibalik kene sik lho. Lah. Iki pusaka ku aja dienggo dolanan. Iki nek disebul mesti ndang waraso. Tak jaluke panguasane Gusti, muga-muga kendang waras. Pak, kowe melu, ngono melak. Melak, aku kesetrum. Ya. Wis ben ngono srengi. Karep tambani. Tambani menawa wae. Tambani. Endi iki lho? Cek. Getih putih nyingkre. Ceklane satuane. Cek. Nggih, ceklendel. Cek, celana. Aku aja mau perkosa. Panji, aku diperkosa. Napa? Ndak aku diceki. Nak kelocok sengedan getih putih nyingkreh ya getih abang nyimpang getih ireng meneng jejer suminten nang kene pojok jejer kene jejer ngetut ngomong aku tolong ini donga ki nek siji ora mandi. Nek wong limo mandi. Muga-muga kinabul lan getih putih nyingkreh. Getih putih nyingkreh. Bareng ya nyok, bareng. Bareng kowe niki to. Bareng. Getih putih nyingkreh. Getih putih nyingkreh. Getih abang menang. Getih abang menang. Getih ireng meneng. Getih ireng meneng. Hei,
dawa jenggote karo brengose. Terus lagi sing dawa untune. Nek babalan opset terus. Lho. Getik, tak itu. Orang aku. Orang. Wis pindho. Kaki mong, nini mong sing momong jabang bayine mboke Suminten ndang baleko. Kiblat lor, kiblat kidul, kiblat wetan, kiblat kulon. Muga-muga sabar lunggal sawi jitit seneni getar patr aneh. Pares suara sawah sawit kersane Kang Murbeng Dumati seger lan kuwat. Jangan mulih. Aku sing nggone jabang bayi ini mbok isu minten arep bayi ini kalian mondo mantap. Jangan mulih. Neng, aku tekon siji. Sing nganti gawe dadakan kaya ngene sapa? Sing madul kuwi. Gento, Suragento. Jangan mulih.